Simpang lima ria pahlawan Pancasila, Semarang tumanggun jero kutha, tekan desa madeso saben dina minulya simpang lima wiguna. Sirowandi mlebu ning kawasanku yen kelakon pakatan agrak basa Pengumuman dumateng ingkang gadah kendaraan wonten
ngajengi Bung Bidan amergi mobil Bung Bidan badhe medal. Matur suwun. Dumateng para penonton ingkang medah kendaraan wonten ngajengipun bidan kula aturi enggal midah kendaraanipun amargi mobil ibu bidan badhe medal wonten tiyang ingkang badhe nglairaken. Matur suwun. Ojo ono kang kuma
Wandi ing bapak tanapi biang panas popo tok Bukong itu kadang kami angkai si si bapari pangli purutupan batin pari marso Bukyotan sati negini ing rubito telaning rahayu Kaliso ing sambi kolo Wih doyo puto tetep doyo ing samanyo Tok, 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 tok Ceritane wayang Jawi ning prajonga loko projo Rawono rojo arane gawe keker nyolong sinto ano mantan cut tumandang ngaliko wis dadi amu kobong gede jroning projo aku.
masih bersama Wijaya Putra original Ekolani bro. Kehendak orang tuamu.
Selamat bertisai sayang, selamat bertiuga. Semoga kau bahagia bersama dirinya. Ku tak berdaya. Wijaya Putra panten oke. Lo he Indrajit lan pati
dengan noman ora wedi kete elatala nalam koti opo tekem belong wa au podong ngate tomlo oma gede kobong dati arem doso muka nangis gereng-gereng eo wae ta eo eo wae eo wae ya eo wae bagus Tok Jos Hey!